Pri. Nah, Mas kok gak waret? Ngarep tak nggo baca kok. Astajim pan nggo baca wong, Mas. Ora, pan tak nggo baca. Suket nang kebon. Oh, wek kene wae sih, Mas. Ngerokok wae. Di rokoke. Iki Oh, lah kowe kok duwe rokok wis cilik. duwe wae ra? Duweni Tuku. sapa kowe? Tuku dikon sapa? Kon nganu, bae mau. Njur turahane kuwi Dik. Gomrene. Heeh. Oh, awas kowe nganti ngerokok. Cilik kok wis ngerokok. Ora. Ora prengas ngapus iki mesti. Ora, Mas, asli kuwi Jo. Kon bae. Iki geri piro iki sithik nggo Mas yo. Heeh, mana? Bisa. Heeh. Nggo gawok ngarit ning kebon. Heeh. Mas, nah kok sampean kok ngerokok terus? Lah ning apa? Ora wedi mati sih. Tenang bae, ana korek mati ya semut meneh iki ngene lho. Oh alah, gembleng. Ya ora apa-apa kok. Sing penting urip iki dinikmati, ngerti? Kaya rokok. Heeh. Lip. Ana kosan sing murah apa ora pernah? Ono Mas 50.000 kamar mandi ning jero. Ngendi kuwi pas kuwi jane murah kuwi. Tapi turunnya ning jogo. Oh alah, gebleng. Takoni serius kok malah guyonan. Mas Badur mlebu UGT sih. Bador sapa? Bador sing kerjane ning kebun binatang kae, Pak? Heeh. Lah ning apa? Nganu Tabrakan, Pak? ora. Ning apa? Gara-gara potong kumis. Kok iso? Iso wae sing dipotong kumis macan. Walah. Angel ngomong karo cah gendeng. Toto. Mas senengane fitnah. Lah kok mampu? Nyong kepeceret kok, Mas. Hah? Kepeceret. Kepeceret. Heeh. Wanjrit. Nyong Pak ngeseng sih ta. Ah, wis bron. Ah. Bocah. Takoni orang untuk ora jadi kepeceret. Yo wis mangkat ngacok wong bae. Oh iya iki HP-ne. Parah. Gue sing seru.